Woi, nyapa to wong dadak kon poso. Urusan poso niki urusan ibadah, urusan akhirat. Salat ya urusan akhirat, bukan urusan donya. Nyapa kon poso la'alakum tattaqun. Wong rono sentanen padha gen padha takwa, atine gen padha becik. Lamun to kowe salah ndang mapan rumangsai salahe dadi wong apik, dadi wong becik. Lek dadi wong apik pikantuk rahmate Allah, donyane seneng, akhirate bahagia. Lah niku nalika poso jenenge tapa brata. Tapa brata niku nuwun sewu jenenge poso. Awake dhewe ngudi duweni hajat, nuprih ridane kuwasa, ridane Gusti Kang Maha Kuwasa, ya kudu wani rekoso lumantaran poso, ora mangan ora ngombe sesasi mangsane. Hei. Tapi wong tapa wong poso niku ana gambaran loro, pasane ula karo pasane uler. Niku sampun kayen kula ceramaken judule Ramadan halal bihalal. Ya wis ngono kuwi. Lek posone ula niku ya padha poso nggih wulanan, ula niku nggih poso. Tapi sadurunge poso ya ula, bar poso tetep ula. Sadurunge tapa ya ula, bar tapa ya rupane tetep, klangkuane ya tetep ula. Sing angka loro punika tapane uler. Uler niku nuwun sewu dulur. Nalika dadi uler niku gilani. Sang uler mboten trima. Isine wong kabeh padha jingkan jika jiji padha wedene sing uler santing grandul. Napa Bu? Uler napa? Uler napa? Kowe malah mlelengi aku piye ta? Uler. Posone uler. Posone uler. Posone uler niku nuwun sewu. Nalika uler ora nrimakake marang takdire pangeran. Sang uler tapa brata nuprih ridane gwasta ing pangajap isa rubah ing warna rupa lan busana. Pramila menika uler tapa brata kancahing carita, uler tapa brata tinampa dening Gusti dadi entung yat kalenganan gelar pada muncar tinon lir kekonang trek imawon kula jenengan sami inggih menika lulus saking sekolah. Betul. Belajar kita sekolah kita ini menika 1 bulan penuh. Inggih punika wonten bulan suci Ramadan. Kula jenengan sami sedaya belajar ngempet nafsu, belajar sabar, belajar noto ati, belajar tumindak sae, sing sae gen tambah sae, sing sampun sae mugi-mugi menjadi orang yang paling sae. Allahumma. Sami lulus sedaya. Sami lulus. Alhamdulillah. Sampun asal ijazah. Sampun asal sertifikat. Alhamdulillah. Yo lek wis sekolahmu lembu tenanan baru oleh ijazah. Tapi ngono kuwi enten lho. Yo daftar sekolah, yo melu sekolah, tapi ora tutuk niku nampa ijazah. Masamu. Bulan Ramadan ya poso sedina, 2 dina, 3 dina banterin ning 6 dino baru ucul blas ujuk-ujuk wis arep bodo wis ora mikir poso tapi mikir bodo, ora mikir tadarusan sing dipikir jajanan. Lah akhirnya nopo sekolah ra lulus tapi melu bodo. Ngono ki ya eneng wonge ya teko, wonge lanang apa wedok? Lanang. Lungguh kursi apa ing buri? Alah ning buri to. Kelambine putih. Alah kuwi wonge melu poso ning ora tutuk tapi melu bodo. Woi. Nyapa to wong dadak kon poso. Urusan poso niki urusan ibadah, urusan akhirat. Salat ya urusan akhirat, bukan urusan donya.
Nyapa kon poso la'alakum tattaqun. Wong rono sentanen padha gen padha takwa. Atine gen padha becik lamun to kowe salah ndang mapan ngrumangsai salahe dadi wong apik dadi wong becik lek dadi wong apik pikantuk rahmate Allah donyane seneng akhirate bahagia. Lah niku nalika poso jenenge tapa brata. Tapa brata niku nuwun sewu jenenge poso. Awake dhewe ngudi duweni hajat nuprih ridaning kuwasa ridane Gusti Kang Maha Kuwasa ya kudu wani rekoso lumantaran poso ora mangan ora ngombe sesasi mangsane. Hei. Tapi wong tapa wong poso niku ana gambaran loro, pasane ula karo pasane uler. Niku sampun karuyen kula ceramahken judule Ramadan halal bihalal. Ya ngono kuwi. Lek posone ula niku ya padha poso nggih wulanan, ula niku nggih poso. Tapi sadurunge poso ya ula, bar poso tetep ula. Sadurunge tapa ya ula, bar tapa ya rupane tetep, klangkuane ya tetep ula. Sing angka loro punika tapane uler. Uler niku nuwun sewu dulur. Nik nalika dadi uler niku gilani. Sang uler mboten trima. Isine wong kabeh padha jingkan jikat jiji padha wedi ning sing uler santing grandul. Napa, Bu? Uler napa? Uler napa? Kowe malah mlelengi aku piye to? Uler. Posone uler. Posone uler. Posone uler niku nuwun sewu. Nalika uler ora nrimakake marang takdire pangeran. Sang uler tapa brata nuprih ridane Gusti ing pangajab isa rubah ing warna rupa lan busana. Pramila mriku uler tapa brata kancahing carita. Uler tapa brata tinampa dening Gusti dadi endung yat kalenganan gelar pada muncar tinon lir kekonang. Trek trek trek. Mergo sengsara isine panyiksa. Paling pangapura. Tak suwun rinten lan Untuni astajib lakum. Gedonga maring Gusti Kang Maha Kuwasa.
Sallallahu Muhammad. Ucap kacarita uler dadi entung. Entung kabungkus ora ngira yen uler iso dadi entung. Nalika dadi entung ora ngira yen to dadi pecah dadi kupu. Jroning manahipun entung tansah dedikir wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa. Duh Gusti, kula mboten pengin dados makhluk ingkang awon, ingkang gegilani. Terus menika kula dados kados makaten mboten saged obah. Kabungkus dening bungkus Gusti ingkang kula suwun boten kados menika Gusti. Sang entung nerusaken tapa brata kocap kacarita entungipun pirang-pirang dinten tapa brata biar klekar dadi warna kupu buka endah ing warni. Sallu ala Muhammad. Sampai mudeng napa mboten lek topone uler maning gegilani meningkat menjadi entung nerusaken topo brata iso pecah dadi kupu sampun kasembadan niate uler dadi makhluk sing endah ing warni. Sapa wonge kok roh kupu kabeh niku remen nggih napa nggih? Berarti tak takon posomu kuwi posone uler apa posone ula? Lek sing posone uler maune riyen nyuwun sewu gaene misah-misah. Sing gaene ngrasani tangga, sing gaene ora akur karo tangga karo kanca. Sing gaene ngutang ning tukang sayur, ning tukang toko nek ditagih nesu malah pindah langganan. Wonge teka. Lunge ngarep dhewe apa mburi? Krudoy apa? Ajek kok ngono kuwi ya. Sallallahu alaihi Muhammad. Tapi kok bar bodo ada peningkatan. Simane kenyih titik-titik kenyih nyinyirek. Saben awar kanca lambene ra betah. Wis benti ana orang rasani kanca tangga wis ora betah. Jangger mesno. Lah iya yo wis krungu nyapa alah mit-amit jabang bayi yo. Lah nyapa kowe mosok ora krungu ora ke iyalah anak Suti yo bar ning ngongkong wetenge mblenduk yo rasan-rasane kowe krungu yo nyapa iyalah jenenge likah kuwi lho yo wong arep bodong bature dandan omah lah kok nekat dandan omah gek masam lek duwite dhewe te utang bang yo delok emas sing grembyong kaya ngene lek ngutang. Iyalah mbok nggih mangan wong mangane bingung kok amit jabang bayi. Sapa? Likah. Lho nyapa yo utang ti sahur-sahur dhewe rekoso yo disangga-sangga. Kowe iki nyapa kok sibuk dengan kesibukan orang lain. Berarti kowe bar bodo tetep ngono, posomu berarti kaya posone ula. Posone napa? Ula. Lha ngono sing trondolo mburi kae ya ngono sing sengkuan mburi kae. Kok sadurunge sing riyen gaene ngula ning bojone tangga. Oh sing lanang niku jelas ning Malaysia golek kerja, golek duit. Ane sing Jakarta. Lah kok ngula diulone karo jenenge Parmin kuwi. Metu lawang mburi to klosor. Hoi. Terus bar bodo tetep ngula. Lah kuwi jenenge posone ngula. Woi. Wonge teka. Walaupun tidak dipungkiri kita itu sebagai manusia banyak salah, banyak dosa.
kullu bani Adam khotoun. Saben anak Adam niku akeh salahe, akeh lupute. Mila niku akeh salahe, akeh lupute kita lebur tapa brata ing bulan suci Ramadan. Merga apa? Sak dosane sak jroning bumi, sak dhuwuring langit, sak jembaring segara, sak dhuwuring gunung. Lamun to sampeyan nglakoni poso kanthi ikhlas lan iman, dosamu kabeh den paringi pangapura. Mangsa Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge wong rana sentanan sing lakoni poso kanthi didasari iman, kowe ikhlas tenanan, mongko diampuni dosane wong rana sentanan kene sing wis kliwat, berarti bersih suci. Wong sakmene iki ana penten kok ora didosa napa enten? Mboten enten. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala nyiptakake kula panjenengan sapunika sampun memahami yen to menungso iki ya duweni salah, duweni apik, duweni luput, duweni lali, iku wis duwe. Mulane Allah buka jembar pangapurane. Halo. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Mudeng napa mboten? Mudeng napa mboten? Nah, poso niku gunane gen takwa supaya takwa uga nggih nglatih kesabaran, atimu ben sabar. Wong saniki akeh wong bodho ora sabar, wong antri ning ATM mawon ya kadang niku ya. Nggih napa nggih? Wantri ning gone warung. Wantri kadang ya ngomel-ngomel, jane iki sajane iki siwe piye ya? Kula ya tau wong muring-muring kuwi. Kowe ning delalah antrine dhisik oleh keri. Demben niku nyuwun sewu sak durunge Ramadan kula ya roh saestu niku. Pesene daerah memang dhisik. Lah niku tikerekne ngamuk-ngamuk tenanan. Iki bedane apa? Aku tekan mang pesenku kat mang tak elekne sauramu piye? Kowe malah nyengil-nyili jarene kon sabar kon kantane. Tak enteni jebalan tekan saene ora medhun-medhun, malah sing kae kok dhisene kurang ajar kowe amu-amu jaya mrata wong bumi gonjang-ganjing ana lain klop-klop katon. Lir kincanging mawe gandrung. Ucap kacarita sawat emosi mumbar angkara murka. Sallallahu Muhammad. Tak seteling ngene iki ana sing kemuacer kudu ngene ae ya. Pokoke los ngene iki aku diselatake ning mesos ora apa-apa. Ngaji campur uyon-uyon alah nyapa lho kita ya ora maksiat ya to. Delokne sak sirmu nyatane aku diumpat-umpat wong ya tekan saiki panggah laris saya. Oh panggah payu, masa aku yo. Nek Siman kula ora kaping-kaping lho. Kula tanggal 22 niku nggih teng Siman malih. Malah teng desa Simane teng tanggal 22 insyaallah. Sallallahu Muhammad. Lah niku nyuwun sewu, umpat-umpat dadi angkara murka. Tegese piye? Ora sabar. Terus ning kono-kono ngumbar swara tenan. Aku ning warung kono.
kapan kaya aku ki teko dhisik malah dikereni tenan aja rono lek kena omongi. Niku mergo sing nesulku kula asline kenal. Lah niku mergo niku wonge berarti diuji ora sabar. Mula ki Ramadan nglatih kesabaran. Woi. Kowe mudeng ora ta jane iki? Latih kesabaran mulakno ngelak kaya apa panase gulumu, garinge gulumu, senajan ning kulkas sanding cemepak, ana es teh, ana es jeruk, ana es campur, ditahan dhisik, oleh ngombe tapi ngenteni. Magrib panganan pepak apa-apa pepak, panggang ana, daging ana, sate ana, wis apa-apa karek mangan. Luwe kaya apa kemecer kaya apa aja didahar sisik kanteno sabaro oleh mangan lek wis banter lek wis ngono kuwi kono sing duwe bojo. Woi sing duwe bojo kok awan pengen nganu ora tak jelasne nemen-nemen bocah cilik-cilik pengen nganu mudeng nggih Mbah pengen nganu Mbah. Napa niku? Pengen nganu. Paham nggih? Paham? Bu. Pengen nganu. Oleh nganu tapi ngenteni. Ya bar tarweh to yo. Sabar sih aja bar magrib to. Kanten sabar bartar. Ngono itu nglatih kesabaranmu yo sallallahu alaihi Muhammad. Ahmad ya Habib sakit terapi tangan di atas itu sehat manut kula sehat iki ku sing teko mriki sing duwe asam urat sesuk cekno medhun asam urat sing duwe mah lambung insyaallah waras percaya amin Allahumma Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita bangga, kita bahagia menjadi umat beliau karena apa? Di antara umat nabi-nabi yang lain yang masuk surga duluan adalah umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan semoga kita semuanya menjadi umat beliau dan nanti bersama-sama memasuki surga dengan didahulukan oleh Allah Ta'ala. Allah ngelatih sabar niku angel penak diucapno tapi angel dilakonono nggih mboten
Isine wong kathah muni sabar nyuwun sewu. Sabar niku ya wah tenanan. Aja meneh sampean. Lah wong aku wae nyuwun sewu. Kadang sok duwe gregeten. Halo. Mulakno diuji kalian Allah, diutus kalian Allah kon sekolah ning Ramadan dilatih kesabarane. Sepiro kandele imanmu, sepiro jembare kesabaranmu. Luwe-luwe hidup saniki lho ora sabarmu dobel yo. Tak mongko, tak anu kamongko. Saiki niki nyuwun sing urip saya angel. Nggih napa nggih? Ora dobel kesabaranmu. Ning wong gampang tuwa, ning wong gampang mut. Anda nika. Lah saniki tenan yo, ora anak, ora bojo, ora dulur. Kadang-kadang isine kur dadi musuh. Niate tulung, niate apik. Eneng tangga kesusahan, ngutangi tangga, niate apik. Lek nalika ngutang, wah jabang bayi lambene lunyune ram. Yo aku nyilih duwite ya anakku bar lara. Tapi aja kuwatir yo 2 sasi kas tak sahur yo. Wis to engko dong panen pari aja kuwatir. Lamun to pari ning gleset yo aku sik ndek wedhus 4. Wis to pokoke sajake bleset pari wedhusku langsung tak dol, langsung tak ngene kowe yo wis to tenang. Ya Lek, ya lek ya senyo iki, lek nggenen butuhan. Ngono ki teko 2 sasi. Kok mangsulne ya ora. Matur bih wae urung duwe ya ora. Di WA kur diploroi tok, WA pindho wis ora gelem buka. Ditelepon ora gelem ngangkat, diparani iso duwe ilmu panglimunan. Wong genah bar sliwang-sliwang jarene ora ana. Kok wong pinter-pinter men saiki iso ngilang barang. Wong model ngono ki ya eneng. Wonge ya teka. Lungguhe ngarep apa buri? Lanang apa wedok? Lungguh kursi ta? Iyalah, klambine putih. Sallu ala Muhammad. Iki lho, sabare kudu kuat nggih. Dilatih kesabarane nggih. Mulakno nalika poso Ramadan ora leh nesunan, ora leh bengong, ora oleh emosionan, mboten oleh. Kok emosi berarti edan, gila. Posone dadi batal. Saiki lho Bu, apa-apa kudu kuat lho. Hidup saat ini semakin sulit. Lapangan pekerjaan semakin sempit. Nyambut gawe apa pesaingnya kata. Nggih napa nggih? Zaman riyen jenengin duwe sound serop. Persewaan sound system. Zaman riyen laris ora tau leren tak mokno. Mbasa ora tau leren, sing dudunan Jepang gawe, dundunan Korea gawe, Hong Kong gawe, Taiwan gawe, Malaysia gawe. Alah tak mersati bleduk. Isine sonterop. Nggih napa nggih? Dan yang punya sonterop, yang punya usaha, hatimu kudu sabar, kudu kuat, harus bertahan, berani bersaing. Nggih napa nggih? Sing petani ya berani bersaing, sing bakulan berani bersaing, sing anggota dewan ya berani bersaing. Saat ini ucap maju jenis usume pilkada, pencalekan, walah saingannya luar biasa. Kudu kokoh, kudu bakoh, kudu kuat. Mungkin binjang dados malih. Kudu berani bersaing. Aja meneh barakmu wong sing bakul, sing dagang, sing toko, kiai kudu wani bersaing. Masamu kiai kudu wani bersaing. Nek kok anggap bersaingnya karo kiai. Ora kowe iki mulekmu elek menatimu kowe. Oh kiai kok saingan karo kiai apa eneng ya. Ning biasane dagang musuhe dagang, tani musuhe tani, mbuh rebutan pager, rebutan banyu senenge. Kiai musuhe ora duwe musuh. Kowe kok anggap ae. Kiai pesainge ya berani niken Salindri, Dara Ayu. Terus apa kuwi jenenge? Meliana. Ya berani nuki pesainge. Kiai harus mampu bersaing juga. Dengan penyanyi-penyanyi, yang sana punya penggemar, Kiai juga harus punya penggemar. Yang sana punya fan, juga Kiai harus punya fan. Yang kana pokoke joget, tarik sis. Kiai juga harus punya solawatan seperti ini bocah cilik. Ayo saya tanjane Kang. Ya ngono kuwi kudu bersaing.
Sudah harus punya penggemar. Penggemarku nyatanya sampai biane won Mbah Lurah. Alhamdulillah. Oh, ya ayo bocah cilik-cilik. Bocah cilik-cilik cecer mari ya. Ayo ting-ting iso ngono kae iki yo kudu ngene ayo. Tumindai peci sandangan resik tumindai peci. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi. Tangannya diangkat semuanya yuk. Salli wa sallim daiman ala salli wa sallim daiman ala wal ali wal ashab. Ayo pokoknya senang kita bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilang susah, hilang mungkin begitu. Belakang semuanya tangannya diangkat tuh coba. Sing tangannya diangkat tandungane ora sendruk salawase. Ora kena rematik salawase. Yang tangannya diangkat tandungane jembar rezekine. Kebanjiran rahmat saking seneng Allah Subhanahu wa taala. Pedal gen rata nggih. Wis to pokoke sehat-sehat. Iki kok ora percaya tensimu sing mane dhuwur, medun sampean. Waras-waras pun aku wis kulino nerapi. Kur ning kene iki sing teko ke ruang 5.000. Kula biasane walah tenanan. Delok nang YouTube ning luar Ponorogo ala 10.000 tak mono, Pak. Sing teko.
Nyuwun sewu saderengipun Kadang Panitia untuk menyediakan kotak amal bolo-bolo pengemis. Lah ngono kuwi kadang malih wedi ning kotak amal, aja wedi nggih. Niku kadamel kesaenan. Niki saking panitia minta waktu untuk memutarkan kotak amal. Nuwun sewu, nuwun sewu. Kowe posone ula apa posone uler? Lek ula sing muane cetil medhit meditit gegem banyu ora ketes ngentut ora ngebes kok bar bodho tambah pelit panggah pelit berarti posone ula aja ngaku-ngaku uler nggih lek posone uler maneh sing pelit pahit njekit cetil meditil gegem banyu ora ketes bar sawal niku berarti ada peningkatan dadi wong lomo dompetmu dibuka pomo isine 10.000, 15.000, 5.000, 2.000, 20.000, 50, 100 sidane sing kok dudut sing pundi? Uler lho yu. Uler lho yu. Uler. Ayo buka dompete ana 100-an, 20-an, 50-an, 10-an, 5.000, 2.000-an. Tak nyoto tak incengane jajal ula apa uler iki? Ayo. Ya wis kono ndang terus lanjut sing mburi barang nanti telateni aja ngalih ae. Wah ning kotak amal kok wedi. Sluku bathoke ila ilo sirama menyang sala le payung muda. Nah, kan kubene anu nggih. Ayo bersama Wanara Seta langsung. Sluku bathoke ila ilo sirama le payung muda sluku bathoke ayo 10.000, 50.000, 100.000 monggo itu akan kembali kepada dirimu sendiri. Moga-moga sing jariah pada malam hari ini dipun paringi barokah rezekine turah-turah. Bersama-sama sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Ayo sare-sare. Allahumma
terus digemeti. Tapi saya sangat kecewa tenan pada malam hari ini. Ya Allah, kecewa tenan. Panitia ki rungokno. Kudune panitia ngudone kota amal ki dhisik telekasi kok ngene kiyaine dhisik. Oh kiai kok arep kerekne ya ora sudi aku. Ngene iki aku ora penak. Dikira kiai iki setil kok iso omong ora iso nglakoni. Malu aku ngene iki. Lah pas aku nyanyi pas selawatan kok diubengne rene. Kok kiai kok kerekne iki piye dasare? Soneke didhisikne ngono aku ya sangu. Delok antuk iki dhuwit tok yo nan. Taramu aku ke tarane aku ngene iki yo ndelok dedep piadeke. Ki gagahe kaya ngene dianggep cedhel apa piye aku. Kok gedeng aku. Lah arep mara rene ora sah kasep jan. Wong kiai arep kok kerekne. Kudune dhisik terus ditimbuli angetokne dhisik rene. Ora kok kiai dikerekne. Kowe iki duwe sopan santun apa ora jane? Aku ngene iki Bu DPR, aku isin kaestu. Jenenge dewan seorang politikus nggih. Politisi nggih nyuwun sewu. Seorang politisi nyuwun sewu. Nggih senes-senes politisi ngapunten. Wis seneng guyon karo bocah-bocah niku lho. Jenengan seorang politisi tahu dengan apa itu makna jariah. Aku isin kalih jenengan, Bu. Jenengan seorang politisi, aku kiai. Ya Allah, aku isin tenan ngene iki aku. Ge pas aku ngene ge diubengne arep nyemplunge akan ya ewuh to ya. Sesukne aja ngono, Mas. Aku ki dhisikno. Ngono lah aku nyuwun sewu Bu nggih. Niki nyuwun sewu beliau adalah anggota DPRD yang sangat lomo. Nggih, kula wau pun disiapi mriyadi tambahi sangu oleh Bu DPR. Aku ora njaluk kiai wong gragas ya apa masane. Tapi Bu Dewan modele suatu napa niku ciri khas dari aura wajahnya. Beliau seorang pemimpin yang berwibawa. Dan menurut anu kula, peling kula, beliau besok akan menjadi lagi. Ngeten iki anu Bu Dewan. Ketara nyelono, tapi kadang manjur. Dungane wong ini ki kadang nyelono. Karo dungane kadang-kadang dipimpin oleh seorang kiai yang walim, kadang nyuwun sewu sing kabeh karo Allah niki wong sing nyelonoh ngene iki kadange. Nyuwun sewu jaman kepengker. Pilihan Pak Bupati niku. Kula nggih ndongakne nyelonoh teng panggung teng Bolis Diarita pada saat ngaji teng jenangan. Nggih, kula niki Boris ya niki insyaallah aku no yang akan datang menjadi terpilih lagi. Teng Pak Giri nggih ngeten. Kula pas ngaji Pak Giri niku rawuh. Lah wong-wong niku bedo moto-moto video menyambut kedatangannya Pak Giri. Padahal pas tekaku sing daku ke mau balik menjadi apa ki jenenge bintang teng mriku. Ora ana wong gadeg blas sak ngono. Wong video yo reneng pengen selfie yo reneng blas. Aku jane yo ngarep-ngarep ngono ki. Lah apa sing sering sing rawuh Pak Giri niku padha antusias masyarakat luar biasa. Terus kula namung nyelonong. Eleh ora apa-apa saiki bupati kok ajeni kaya ngono. Alah mandak per 6 taune aku ngono. Dong rumpilan niku sing kene. 6 taun niku pripun maksude? Sing setahun ndi ngentes nelasne napa niku SK-ne niki iki mengko macung terus dadi neh 5 taun. Aku ngono lek kiai kan terus. Lah kok dadi tenan ta ngono. Lho kisah niki nyuwun sewu kita ingat dengan Nabi Musa. Nabi Musa alaihissalam ya nabi sing rada nyeleneh. Ya kadang tukang protes ning Gusti Allah. Pada saat niku terang bertahun-tahun, Bu. Ngasih niku telur meletek-meletek patut sedeng kebu. Akhirnya Nabi Musa dengan umatnya niku salat istikha. Njaluk udan. Lah niki amen salat ndongane kaya mbah tenanan Nabi Musa ya ora tenan piye Nabi. Niku ora kabul. Bareng ora kabul Gusti niki sampun salat istikha. Lah kok panggah udan iki piye to Gusti? Mesakno umatku iki ndonga tenanan Gusti. Musa. Ora kabul mergo ana tengah-tengahe umatmu iki eneng wong sing elek atine. Ya kene sing tukang adu-adu. Mulane ning kene iki eneng ora kabul berarti isine wong tukang adu. Akhire kan Nabi Musa tanglet. Lho, Gusti, jeblane ngono. Lah nyuwun sewu Gusti, sing tukang adu-adu sinten? Lho, lek tak dudohne aku termasuk wong Gusti sing adu-adu no. Iku ora tak dudohne. Lah terus pripun iki solusine? Musa, golek ana waliku. Jenenge Barkah. Kowe njaluk donga ning kono. Lho, nabi kok njaluk donga ning
Wali iki ora wali to, wis to manut to aku. Mergo umatmu iki isine wong tukang adu ndonga ora mandi. Lah akhire goleki telenging jagat cethuk padha rong kenal tapi padha wali sitok nabi. Roh. Oh iki sajake wali sing tak goleki. Waline ngertos. Kanjeng Nabi Musa, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kowe kok roh Nabi aku Musa? Nggih, jenengan ngertos to lek kula barkah. Oh, iya. Kowe waline Allah. Wonten wigatos napa Kanjeng Nabi Musa? Ngene lho barkah. Aku iki kat umatku iki larang udan, paceklek. Iki salat istighfar, njaluk udane Gusti Allah. Ora mandi-mandi, ora kabul-kabul. Ning donga bola-balik jane wis puas nek donga iki tenanan. Lah Gusti Allah dawuh bahwa mergo umatku ene sing atine elek, tukang adu. Lha mula kon goleki kowe njaluk donga ning awakmu. Mula dongakno barkah. Dongane barkah namun nyelonong Bu Dewan. Oh ngoten Kanjeng Nabi Musa mboten kualik mboten, wis to ndang dongakno. Akhire dongane namun nyelono. Gusti, napa sampeyan iki wis ora digugu karo udan. Sehingga jenengan iki merintah udan wis ora digugu. Apa ora isin sampeyan iki Gusti Kang Maha Kuwasa. Kok kalah karo udan to Gusti? Karo kaya guyon to. Delalah langsung ledek akhirnya udan terus ternyata ya Allah ya Rabbi mboten ngaten niku namung nyelono. Lah kula kadang nyelono ngeten Pak Giri ya dadi. Mungkin saking telonan kula ora kok saka kiai sing luwih ampuh kadang ngene. Kadang ya sok lantaran nyelono ngene iki. Kula iki kiai rada nduga lho Bu. Mungkin donga kula niki manjur nanan jenengan benjang terus terpilih kembali. Terus syukuran ngundang kula sak kanca. Masuk. Sallallahu Muhammad. Oh niki mungkin kota amal segera di total jumlahnya berapa terus segera laporan. Mugi-mugi sing urun 100 mugi-mugi dipun gampangake mlebu swarga. Mugi-mugi dipun tambahi rezeki kang berlipat ganda. Lho iki 2000 amin lho yo. Ora apa-apa wis 2000, 5000, 10 muga dadi tikete swarga lho, Mas. Kembali galeng kita latih kesabaran kekuatane mana supaya dadi wong sing berhasil iso lulus bahagia nikmat donya akhirat. Menungso kok ora deningi tatanan agama, ora diparingi tatanan agama, ora diparingi perintah salat, manembah marang Gusti, ora kon poso, halah manungso bubrah ngungkuli kewan, bubrah ngungkuli demit, bubrah nguri iblis. Woi, mergo menungso sering kula ceramahaken kula aturaken bilih manungso punika dipun paringi akal kalian nafsu ngilani bu menungso kelar diparingi akal dan setari dengan oleh ilmu. Halo manungso karo iblis beda. Iblis terciptakan dari api, menungso lengkap geni angin banyu bumi, lengkapi ana jiwa raga, akal kalian nafsu. Kok bandingne karo wedhus ya beda. Kowe iki bejo ora dadi dadi wedhus cilaka uripmu yo. Ngono ki introspeksi yo ketara guyon tapi tenanan mandeng ning kandang. Ayo. Walah dus wedhus awakmu manggone ning kono, dicencang yo ning kandang, nguyuh yo ning kandang, rikil yo ning, mangan yo ning, turu yo ning. War nyanti-nyanti rasa nasibmu cilaka dus kuwi gedhekne mbasa gedhi tibel. Ngingu sapi yo ngono alah si sapi wedok kuwi kawekne lek meteng lek dadi lek ora dadi kawekne ping 7 kaluh ki pangkat undane jagal. Oh alah nasibmu kok cilaka mentopi sapi. Halo. Sapi wedhus ora duwe akal, kowe sing duwe akal aja ngasih kalah karo wedhus. Wedhus niki ora duwe akal, mulakno ora duwe isin. Sing lanang sing wedok nyandi-nyandi ora tahu sempakan, ora tahu kotangan, pokoke gombar-gambar gondal gandul muteri ning rono sentanan ora duwe isin. Sing wedok kok sajake buntute nyelekir ana lanangan wedhus langsung terus tangkruk terus medun. Ning kene cethukan wedokan sing buntute nyelekir langsung tangkruk terus medun celendrep. Ngulon rono eneng wedokan meneh buntute celekir ya ngono neh umis ngambungi si iya ngono kae umis langsung takruk munggah meneh. Lah sing tunggahe ora karo wedokan sitok kuwi jenenge
Wedhus mergo ora duwe akal, manungsa aja ngisini-sini. Dadi menungsa ke duwe akal aja ngisini-sini. Kowe lebar tangkruk ning ngene bojomu, ya wis kuwi ae. Ora kok bojone tangga berarti tangkruki. Wis duwe bojo ya pasangane dhewe ae. Ora dadak jajan rono-rono, kok jajani kok tangkruki. Ngono ki ya eneng. Ya eneng. Berarti eneng wong lanang tidur tangkruk-tangkruk. Berarti kaya wedhus ora duwe akal. Mulane tangan kiwa kuwi gegemas 10 kilo karo tangan tengen iki njekel suket kok dudane wedhus milih pundi? Suket apa Mas? Padahal yang duwe akal emas 10 kilo didol tukane ampas tahu nyuwun sewu dietrek-etrek itu dalan rono sentana ora sedeng kok mono. Nggih napa nggih? Dipangan ampas tahu dadi pirang-pirang tahun tukane suket sapa naraga alah tenanan turah duit. Nek jenenge wedhus pikirane kok mangan, ora mikir Mas tapi si pikir suket, sing dipikir panganan. Wedhus sing dipikir napa? Panganan, pokoke mangan turu be. Ya karo ngono kuwi. Emone persis tak antem iki kok. Halo? Lah neng wong kok botuhe mangan, neng undangan sing tingetne ya ngane pengajian sing tingkene ya pangan, pengajian orang sampai panganane digawa mulih. Ngono ki ya eneng. Lah eneng wong sing dipikir kur panganan berarti wong wau kaya banter kaya Bu. Kingko mulih teko omah tekoni bojomu, Bu, pengajian ngasih yaene sapa mubaleke Gus Japar. Aku saiki nek manggil aku aja kiai, aku Gus ae. Ora apa-apa ngene iki kok viralne ning kono gek dicaci maki gak apa-apa. Ora masalah wong aku dilelek kaya mbok panggah payu. Wong iki duwani bersaing, tatak. Ngono lho, nggih napa nggih? Ora masalah. Aku ora pengen terkenal nemen-nemen, Bro. Rungono iki ning mesos-mesos. Hei. Gelem viral kan dhisik. Wong ngono kae gawa tim media dhewe, terus engko diunggahne digawe neng TikTok, neng IG, terus dikai poles-poles ngene gen viral. Halah ngono aku kan dhisik laris. Nyatane aku ora kesaingan, nyatane ora bubruk dengan munculnya kader-kader penceramah baru-baru sing terkenal kondang-kondang. Nyatane Ja'far Shidqiq 15 tahun dadi penceramah panggah laris. Nyapa kowe ya? Wis to elek-elekan gak masalah. Aku ora seneng kok dipira-pirane. Viral kan dhisik nyuwun sewu. Kula iki menentang kemusyrikan tenggen kula. Zaman riyin niku isine wong ning danyangan, mantu danyangan, sunat danyangan, wong loro ning danyangan. Gancahipun carita, Pak Lik kula niku mantu, mleh kebo. Aja ning danyangan tak dongani, Pak. Engko manjur tenanan. Dilalah niku tak dongani tenanan. Bengi kebone arti bleh, utul, bedol, keranjingen, mlayu ngubengi danyangan. Saestu niku. Kula diseneni karo Pak Lik kula. Wong padha grembyeng, lha kowe manut bocah urung ilang pupuk lempuyange kok gugu. Ana kok aja tinggale, iki luhur kan dhisik ngono kuwi. Anu ki piye jajal? Pak Lik ku marani aku goleki aku, nyanti kowe ndelik malan. Nyapa to aku ngono. Iki piye? Om kowe kudu tanggung jawab. Nyapa? Kebone ucul bedol bedot jadu iki keblisan, keranjingen bulan ning danyangan kono. Kowe kudu tanggung jawab. Iya aku ngono. Aku yo mikir piye iki kok. Aku yo jibek tapi aku duwe Gusti Allah kudu ndang salat sunah. Miritne mbuh japaku jaman semono yo lali. Apa kul kuduk kadal gesit yo mbuh. Akhir jam 3 bengi wong niku rakaran kae kaya ndelok riok. Akhirnya padang bulan. Niku nyuwun sewu tak keploki kaya tan kula. Plok tak awe. Kebone ku mara tak ngono. Bareng mara tak lus-lus dadung tak taleni neh teng mriku enten wit langsung dicencam mriku nyuwun sewu Mbah. Bleh teng mriki mawon. Ampuh. Nek sayange rene sing ngakoni aku wali lho nggih. Ngono iki slatokne. Wong kok keminter ngaku aku wali. Lho, iso nyeluk kebo lho masamu. Gek jopane apa ya mbah aku ora roh lho nggih. Kebo tak celuk ya mara tenan tak keploki tenan kok sallallahu alaihi Muhammad. Manjur iki iku nyetut donga ning awakmu manjur, Bu. Manjur. Judule apa bengi iki? Judule apa? Eneng wong wis dipikir kur panganan. Sing dirembuk kur panganan.
Wah ning undangan, halah tenan ning undangan delok sugih ra jumbuh. Apa? Halah daginge ulet kaya bal ra kena pangan. Long becek sing dirembuk panganan, rewang sing dirembuk panganan, sejarah sing dirembuk panganan. Lah aku ndemo blek tulisane roti, tak jimuk jane ciriping gedang asin ta umrah. Lha perkara panganan meneh. Ya ora? Ning pengajian panganan. Lah iya ning kono panitiane piye mau balik ngasih keluwen. Ya ora dingoni, ora ditransitne, langsung ngaji, mulih ra diberkati. Lah mau balik kok kiai sing terembuk panganan. Berarti kiyaine kaya tapi kiyaine ra teko. Aku kok wedhus-wedhusne yo. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. As-subhu bada min dha'atihi wa lailu taja. Sareng-sareng nggih. Ngalap barokahipun Allah. Nggih. As-subhu bada min dha'atihi wa lailu taja bi wafratihi as-subhu bada supados kulino, supados menawi benjang sawiwanti tidak balat dening Gusti, ati lan lisan bisa berpikir nyebut asmanallah. Sapa wonge sing akhir hayate iso nyebut kalimat tauhid, nyebut asmane Allah, monggo den paringi husnul khotimah percaya. Amin Allahumma. Subhanahu wa ta'ala min ta'atihi ayo kene ilang antue, ilang penyakite, ilang sebel-sebele. Sing mane seret iso dadi gampang, sing mane peteng iso dadi padang, sing mane rumpek iso dadi lapang. Selesai mancik jenenge Syawal. Syawal niku peningkatan, berarti harus meningkat amal ibadah kesaenane. Amin Allahumma. Saiki tak teko. Nalika Ramadan masjid iki nggih rejo. Jawaban sing banter nggih rejo. Masjid dan musala di wilayah Rono Sentanan nggih rejo. Sami salat tarawih. Terus saiki kabare piye? Jawaban saiki kabare piye? Sae tambah rejo, aja ngedubus. Dek kapan aku survei ning ngene lapangan pengajian iki, aku ndelok sing subuh kok wong loro. Halo. Tarawih kathah. Salat subuhe? Salat subuhe? Alah. Nuwun sewu ngapunten, salat subuh kon ngenepi rong saka abot. Padahal salat tarawih niku wajib napa sunah? Wajib apa sunah? Sunah. Subuh wajib apa sunah? Nyuwun sewu jenengan niku suwal karo sabuk niku penting ndi? Sing wajib suwale apa sabuke? Banter suwale apa sabuke? Iki penting tenan ngaji kok aja mulih tarungono. Gateno.
Soalnya apa? Pendak-pendak cawal, pendak-pendak bodoh, ana pengajian halal bihalal. Ngono ki ragate ya akeh. Puluhan juta, kowe ngerti ora to jane iki? Tapi nyatane sayono karo sahyaene kok padha wae. Jenenge tarweh rejo poso rejo bar bodo mesti sepi. Padahal ben bodo ana pengajian halal halal ngundang kiai penceramah ya dijak sareng-sareng ngopeni masjid mur makmuraken jamaah nyatane kok padha ora krungu piye kupinge jane iki. Pengajian iki ora gate kata niki atung puluhan juta tak mono. Panggunge niki katsone ora sampai 5 juta nggih napa nggih? Masamu iki ra gate ning kok 20 juta. Nggih to Pak Lurah? 20 juta enten to? Lebih to? Masyaallah panggunge syutinge sone masamu 10 juta entek. Lah iya kan turane sing 10. Sallallahu Muhammad. Aku nggo mriki tenanan lho, namane tenanan nggih. Saya ana sayaene, halal bi halal. Ayo ngene padha rukun, nyatane nyapa kok padha tukaran, rasan-rasan. Yo, iki sadar pengajian gen manfaat. Ngono lho nggih. Tak tekone, suwal karo sabuk ki penting, nggih. Penting apa? Lah kuwi. Kowe kuwi ora subuhan tapi salat tarweh padha karo sabukan ora suwalan. Lah wong ngalor ngidul ora suwalan padha karo. Judule apa yo? Banter judule apa? Paham mboten? Lah ya ngono kuwi, poso ora poso bengine. Ngono ki yo aneh. Berarti sabukan tok ora Wake teko. Aku rawani aku. Sallallahu Muhammad. Berarti Bu, niki nyus ada peningkatan jamaah ditingkatne masjid dimakmur jamaah. Nggih? Mulane sawal ada peningkatan sing maune tukang angelan, tukang rasa-rasan, tukang satron, nek wong tuane wani mulai bodo iki aja wani nggih. Aku pesen rungono, Nduk, rungono. Terus wejang mulih, goblok ora entek-entekne. Genah lek karo wong tuwa iki sungkemono, pengin mulya karo sek sungkemono. Ngono keh wong wani marang tuwa, akeh wong ora gape marang wong tuwa. Nggih napa nggih? Mun lek riyaya lek bodho sungkemono wong tuamu, sungkemono bojomu. Kowe sungkem tenan karo bojomu? Sungkem tenan ana dereng? Neng wong tuwek kudu kok sungkemi, Bu, Pak. Sing wis ninggal kirim apa doa. Nggih napa nggih? Kirim doa mesane ning kono wis nggula entah awakmu. Ikhlase wong urip iki ninding wong tuwek ning anak ora enek. Wong tuwek duwe anak 10 iso ngramut, iso ngopeni, iso minterne. Nggih napa nggih? Tapi anak 10 urung karuan iso ngramut wong tuwek siji. Nyatane lek anak loro wong tuwek lek ndonga rina lan nggih. Lek iso waras-waras nggih. Iso dipindah loromu pindah nang raga ning bobong nggih. Kanggo kuwi aja meneh lara mati tak lakoni nggih waras nggih niku nyuwun sewu wong tuwek. Tapi lek wong tuwek lara ora doyan madang sepasar, anak wis bingung. Piye peti golekne dongane Mbah Sidek. Akhire sowan tenang Abah minta silaturahmi kaping kalipun bapak kula menika sampun sakit gangsal dinten mboten dahar. Pramila menika kula nyuwun dongane, lek waras gendang waras, lek seda gendang. Terus niku atusan yo nyuwun donga teng kula model ngeten niku. Ora doyan mangan 5 dina. Tak sahuri ngeten niku mboten umuk kula. Tak serawang iki nyawane bapakmu sajake sik suwi ning raga. Iki ku entenono sajroning 5 dina. 5 dina iki wis saya nemen berarti dikirna aja ngasi pedhot sange anak putune. Lamun to 5 dina saya waras, umure sik dawa. Genep 10 dina kok saya doyan mangan, mara neh. Berarti Pak kula tasik dangu nggih. Lah ngono rek saestu yakin niku enten. Mbok kula tasik dangu nggih. Sik suwi. Gek kula ki wiyah lho. Kula ki sedulur-dulurane dulur-dulur intune mboten entek ngurusi, ora lewat namung kula, sing anu kula hebat ya alah batin kuwi sok ben ana baikon batinku. Kuwi aja ditiru nggih. Karo wong tuwek kudu mulyane nggih. Wong tuweke kelase kaya mengkono kala wau. Wong tuwek ngeragati awakmu ning jero kandungan. Hoi.
hei ora duwe apa-apa montor tigadene lairan mergo bocah lairan sing beda jaman dhisik tingkepan diragati telon-telon diragati lairan sapi wani kadol montor iso wani kadol BPKB iso wani ning ngene Bang krana apa pengin anake lahir kanthi slamet nggih napa nggih babaran saiki beda jaman dhisik. Jaman dhisik ku cukup mbah dukun. Dijabani Bismillahirrahmanirrahim kaki mengkang sari nini mengkang sari mengo dalane bayi. Mengo biar klekar bayine merocot ana ing anjangan saking kersane Gusti. Illallah illallah Muhammadur Rasulullah. Sebulne teko omah nggih iki engko teko omah ombekno bojomu karo tilus-lusne ana ing weteng medhun parane ya nggih Mbah teko omah langsung iki Mak iki sedonga sangka panjenenganipun bae niki dipun unjuk iki engko gendang lairan iki tak sete wetemu iki ombenen ya Mak iya Mak Kang Mas diombe tenan Bismillahirrahmanirrahim ngono ku ya lahir procot tenan gampang. Lah saiki mboten kok. Disuwuk ngasih puasah-pasah. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ndonga tonanan. Diombekne lah jabang bayang. Esuk pendak esuk panggah. Meneng tidak ada pergambaran malah delep neh tak mauna. Ora saka apa-apa mergo bocah saiki ndegil-ndegil jalukane dalane metu tol. Lah do nerabas lho saiki bocah cilik-cilik niku. Lien bute celurat-celurat saya nerabas tegese operasi-operasi. Nggih to nggih. Ragate pira dibiayani. Wong tuwek menika ora eman nggih napa nggih. Lahir ceprot disusu tukane pempes tukane susu ki larang. Larang nggih napa nggih. Terus munggah ning TK ragate akeh. TK-ne ora SD ragate akeh. TK senajan SPP niki ora sepirwa tapi sing sekolah wong loro. Anake seragame kur 3, mboke seragame 6. Ya ora? Kowe ya teko. Kowe ya ngono kuwi to? Halo. Ikhlas mulane macake kaya mbok anake kur macak biasa. Wesuk aku kadang nggumun. Iki lek macak ya apa? Lah bengesane abang branang pipine kandele kaya mbok. Alah, upurane jam 2 cm ta mono. Terus munggah ning SD, SMP, SMA atau aliyah ning pondok bare kuliah. Kuliah kasonane ning Unibra, Unesa, ning Gajah Mada dan sing lain-lain sebagainya. Ragate akeh sapi 6 ketut. Ya ora? Ngono kuwi wong tuwek ya ikhlas. Aja ndelok-ndeloki jamaah ta. Aku ki ya gen anu HP-mu ki selehno. Halo. Entek sapi 6 wong tuwek ikhlas napa mboten? Gen kula ene sing entek sawah sak kotak enten pengin nyekolahne anak. Ngono iki wong tuwek njaluk balasan apa-apa. Kur dibalsi foto mareme ra umrah. Maksudnya mudang. Sapi 6 kok tiwai foto. Lah nalika wisuda diundang ning Surabaya. Ti foto jepret. Mareme ra umum. Anakku wisuda yo anakku wisuda. Fotone iki lho anakku wisuda. Iki sarjana. Oleh kor kuwi mergo bar sarjana langsung rabi. Ikhlas wong tuwek. Ya apa ora? Ngono kae wani wong tuwek. Nuwun saya kewalat. Masa mubeh masalah kula ngeriyu. Demben niku enten nyuwun sewu. Wong tuwek ora duwe apa-apa. Niku nyuwun sewu nggih ya ngamen tukang dadi pemulung ning endi urak-urak wong karena lingkungane dilarang memasuki pemulung memasuki rono setanan. Dioyak karo wong rono pindah rono dituduh maling barang maling diesel. Padahal wong golek bekecot. Nyuwun sewu Pandan, nyuwun sewu. Lek panjenengan polisi jos polisi saya. Sahabat koncone kiai aman iki. Sallallahu alaihi Muhammad. Dituduh kaya ngono, pengin anake iso kuliah lakon kuliah S1, lulus sarjana. Tapi setelah itu dia sarjana ekonomi, kerja ning perusahaan, nemriku dadi sekretaris, bose kecantol. Akhire rabi tapi ngakune wong tuane wis mati. Akhire wong tuane goleki roh bahwa anake dadi bojone bos. Moro, anakku wedok, anakku, siapa kamu? Saya enggak kenal. Ada sing lanang matur, sapa Dek? Iki orang gila, ngaku-ngaku papaku. Saya tidak punya papa seperti itu. Papa saya itu pengusaha.
Walah nduk aja ngono nduk, aku bapakmu sing golowentah cilik tekan gedhe kowe ditinggal mbokmu nduk. Seto aku sing ngopeni awakmu, sing nyekolah kowe iso pinter. Kok lali marang mbakmu? Aku enggak kenal sih. Kamu kok greget kan? Emoh aku, kamu orang gila. Satpam, sini usir orang gila ini sebeb satpam, usir orang gila. Nduk, kurang ajar nduk awakmu nganggep aku wong tuamu wong edan. Kurang ajar kowe lali marang bapamu, lali marang wong tuamu nduk. Kowe tega tenan nduk. Nduk elingo, saiki kowe sia-sia marang aku. Nanging nduk sok kapan-kapan lamun awakmu diadab dening Gusti Kuwasa kang kuwasa, aja nyalane bapa nduk. Ong kridu maur-maururan. Tengare ajirgong magurugong sobata. Ucap kacarita akhiripun bapanipun dioyak dening sapam. Tiba nangis ngasin nangis brebes mili. Hei. Wong elek sia-sia wong tuwa panggah adabe Gusti teka. Woi. Wong wedok kala akhire pontang-panting. Bu, krana apa? Krana suamine ternyata ngulo. Ternyata yo medhus. Jangkere ning wedokan buntute nyelekir tangkruk. Berarti tumindahe kaya lah sing wedok kok ngonangi jebulane Kang Mas kowe tega marang aku. Kowe mengkhianati cintaku, aku suwane ninggale wong tuwa. Setrukit maning kowe dadi bojomu ternyata kowe sia-sia nang aku ora tamule. Jaremu nglembur ngarep pekerjaan, jebulane kowe gendaan Kang Mas aku ora trima. Ora trima ya wis minggat saka kene. Iki omahku, dina iki aku wis bosan marang kowe. Ngali sanga kene kok tega mes kowe Mas. Aku wis ora sanggup ngene awakmu nyebel bemret dhisik ketara ayu saiki kaya pucuke bom kowe. Halo. Akhire nopo sing wedok niku diusir kok ngalih ngono. Oh alah Mas, tega Mas. Tega Mas kowe Mas. Gambar dadi pengangguran, dadi pengemis, dadi gelandangan. Akhirnya loro gudi kan mlemblek awake gilan-gilani ora ana wong gape. Akhirnya ning kono kelunto-lunto nangis ngguguk teng mriku sraujut menungso kewalat. Sapa kuwi? Ya mbok jenenge aku ora weruh, aku ndelok sinetron Indosiar. Aja niru kaya ngono kuwi nggih. Pun saiki terakhir ki ndonga saderengipun niki enten laporan saking hasil kura amal 2.235.000. Ya selame nritake keplokno sing apik. Kira tembus 3 juta ya. Ya semoga barokah sing jariah pinakan untuk rezeki ingkang langkung kathah tur barokah. Amin Allahumma. Pun saniki bodho titingkane monggo sami rukun nggih. Dipun dawaken inggih punika dawuhipun inna rahmata la tangzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim. Sapa nggih kok ning gone endi ning kau, ning lingkungan, ning rumah tangga, kok kuwi bodho mutus tali silaturahmi ora bakalan pikantuk rahmat saking ngarsatipun Gusti. Mulane sing rukun kabeh nggih. Pun ditata manahe. Ayo aja omongan. Iki gek supaya mancing. Tak suwuk iki kok.
Suwoke bid'ah. Lho nuwun sewu enten dasare kapan-kapan lek diundang ngaji neh. Enten dasare Kanjeng Nabi yo nyuwuk Sayyidina Ali nalika lara mripat, tapi iku sejare piye kapan-kapan. Iki rungokno. Kuwase gati ngene lho. Ya wis ngene iki, ceramah ning Ramadan terus halal bihalal ya ngajak kesaenan. Saiki kok gatekne sasirmu ora sok gatekne sasirmu. Kowe lek ning kiai dawuh ora kok gape sasirmu, dolanan HP ya sasirmu. Wong menungso ana pungkasane ya. Mulai dhisik sasirmu ora ngenteni donga sasirmu lek ora butuh. Sing butuh ya keri ya donga. Iku ngadeg bareng-bareng teng mriki. Tak kirim tak setrum donga. Sing ora butuh mulya. Wah niki dipun dawuhaken wonten ing makalah wonten ing kitab Nasaihul Hikmat. Bismillahirrahmanirrahim. Ais uripa sapa sira? Masikta ing dalem mangsa karep sira. Rungono tenan iki nggih, pungkasan nggih. Fa innaka krana sak temene sira iku mayitun kang bakal mati. Rungono. Penting iki. Wahbib lan demena sapa sira man ing wong sikta kang karep sapa sira. Fa innaka krana sak temene sira iku mufarikuhu kang bakal misai ing man. Wa malan ngamal sapa sira maksita ing karep sira fa innaka krana sak temene sira iku mujziyun kang bakal diwales bihi kelawan ma. Rungokno. Terakhir iki ngene. Kowe wong rono sentanan, sirmu urip ana ing mangsa sak sirmu. Petalitan sak sirmu, ngrungokne pengajian kok gatekne sak sirmu, ora yo sak sirmu, tak omongi takon makmurne masjid kok lakoni yo sak sirmu, ora yo sak sirmu. Sing jelas kowe kuwi sing lungguh ning kene kabeh mayitun, besok bakal dadi mayit, besok bakal mati. Wis to, umure wong niki sak pira? Sak suwene mangsa-mangsamu nggih, sak dawa-dawane pira? Gagrag anyar saiki, kok arep nyengko ning ping 70 abot. Bener mbah-mbah niki sik umure teko 80 ki gagrag jaman riyen. Bayangan saiki leleh. Bayangan sak umur-umur kula nyengko ning 70 abot aja meneh 90. Sak barakku sakmene sing teko kabeh iki. Sing umure teko 97 paling kok aku dhewe insyaallah. Halo. Sakarmu urip sakarmu wong eneng pungkasane kok. Orang gape karo kiai dikandani ra kiai. Oh, dikandani kiai ora gape sasirmu kowe. Kon jamaah ora gelem monggo, kon poso ora gelem monggo, ora salat monggo. Titenono urip ana pungkasane dadi mayit-mayit. Wis to, presiden yo leren, bupati calone mati, Bu DPR yo calone. Mayit itu dadi mayit. Ayu glowe ngoyo mati. Wong lanang nuwun sewu sing gaene mbek mati. Kandhane ngrungokno iki. Wabib lan demena sapa sira man ing wong sikta kang karep sapa sira. Kowe kuwi lek seneng-seneng ning menungso. Seneng-seneng ning wong sak sirmu ning bojo sing setia. Ora gelem setia. Kowe tipas ngrondol ning bojone tangga sak sirmu. Wong bakal pisah. Nggih napa nggih? Pisah. Ngono andene mbok direm. Sing halal wae. Genakne bojone kanca, bojone tangga, ya ora sah kiku. Klutuk-klutuk bek ora sah ngono. Halo. Iki sing kenean sing lara atine terus ngrasani aku elek. Termasuk teng mesos kok ngelek-ngelek aku berarti wonge atine lara. Aku muni ngene kok atine lara berarti atine ora beres. Sampeyan iki nyuwun sok adus niku sabunan. Kok sabun tek 2 kilo 3 kilo ora bakalan perih lek kulitmu ora bosok. Ya ora? Tapi kulite rusak, kulite kena luka, adus kena banyu rasane ya perih. Eneng wong ceramah ngeten iki atine iki lara berarti atine. Ayo, atine. Atine. Iki nyauri kabot monten. Atine. Kok ngelek-ngelek aku titeno berarti wonge pelaku. Paham? Pun, dirungokne. Wa malan ngamalo sapa sira masita ing karep sira. Fa innaka krana sak tamane sira iku mujziyun bakal diwales bihi kelawan wis ning donya iki arep ngamal apik monggo elek monggo wis tutup terakhir ya wis ngono kuwi wong eneng walese dhewe-dhewe aku ora ajak-ajak lek gelem tak ajak apik kabeh mlebu swarga kabeh ora gelem ya wis eneng adan kentungan dina ping 5 ki mara ya sasirmu ora ya sasirmu. Kowe iki wong wedok ngumbar aurat geneng dosa ki amal lolo. Kok lakoni yo saksenmu posting nene Facebook. Alah ana sing mengo pamer udel. Alah mati. Besok bakal diwales ning donya angel kaya mbuh piwales. Ngono paham nggih?
Berarti wong ning donya ki nandur, ning alam barzah tempate manen. Ning donya ki isine panon tanduran, ning alam barzah jenenge penyesalan. Baru ki mulih-mulih barang iki besok ning alam kubur. Kadang bengok-bengok Gusti Allah, ya Allah njaluk aku njaluk paring ana kesempatan urip neh ya Allah. Memang ahli kubur iku padha bengok-bengok. Fayaqula rabbi laula khardani la jaring qarib, padha bengok-bengok Gusti. Kowe ana kesempatan Gusti, aku ana urip neh Gusti, rasane kaya ngene Gusti. Sora ning alam kubur. Wis to, percaya mudhar ra percaya yo mudhar. Untuk apa wa sadaqah angku minas sholihin. Fa yaqula rabbi laula khartani ila jalin qarib. Oh kanggo apa? Kanggo apa? Kanggo sedekah lan kanggo ngamal fa sadaqah wa angku minas sholihin. Muga-muga sing rawuh mriku dadi golongane wong sing bejo donya akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sakniki jumeneng sedaya. Ongkek boyok maju sedaya dibagi mriki kadenge nyambung. Ayo sandalan kenek ora kenek monggo mriki. Mriki langsung sing mburi maset kene. Mriki. Ayo terene. Sapa ngerti iki kaya dungane Barkah ngrada glena-glane tapi kabul nggih to. Sapa roh lho bengi iki oleh rahmati Allah gara-gara ndonga